Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo konco-konco, piye kabare rak yo? Tak bacotake soal sing bagian loro ya, Cok. Soal iki candake saka soal seseorang sing wis tak rembukane ing video sadurunge. Soal sing nomor 1 yaiku kerangan seseorang kang diandharake nalika buka pangandikan yaiku ini bahasa Indonesianya bagian seseorang atau pidato yang disampaikan ketika membuka seseorang atau membuka pembicaraan, yaitu A. Pangarep-arep, B. Ngaturake panuwun, C. Mungkasi kanthi ngaturake tujuan utawa kesimpulan, D. Ngaturake kaluputan anggone matur, E. Salam panutup. A itu bahasa Indonesianya harapan, B. menyampaikan terima kasih, C. mengakhiri dengan cara mengambil kesimpulan, D. menyampaikan salah kata, E. salam penutup. Jadi wangsulane B. ngaturake panuwun. Kita harus berterima kasih kepada teman-teman atau tamu yang datang ketika kita membuka pembicaraan dalam sesorah. Nomor 7, andharan kang minangka wosing sesorah iku ing perangan surasa utawa isi. Mula kang diandharake nalika perangan isi yaiku A. salam pambuka, B. mbagekake para tamu, C. ngucapake syukur, D. ngaturake wose panghargyan, E. ngaturake panuwun. Nah iki sing perlu digatekake yaiku perangan surasa utawa isi. Perangan iku artinya bagian, surasa itu isi ya, isi dari seseorang. Nah yang menunjukkan isi dalam nomor 7 yaitu pilihan D, was itu artinya isi, teman-teman. Nomor 8, ing pahargyan apa wae wong kang duwe gawe mesti ora bisa tumandang dhewe, mbutuhake pambiyantuning liyan utawa gotong royong. Mula nalika seseorang pambagi harta kang becik diandharake yaiku A. ngaturke panuwun, B. pangarep-arep, C. ngaturke kawilujengan, D. mbagekake, E. ngucapake syukur. Lumrah ya dhewe wangi wong liya mesine dhewe ngucapake matur nuwun ya. Jadi jawabane utawa wangsulane A. ngaturake panuwun. Nomor 9, ngandharake sesorah iku becike nggatekake tamu kang rawuh. Sebab status lan kalungguhan tamu iku uga nyebabake pamilihe tembung lan basa. Perangan iki bab-bab pigati amrih prayogane wedharan kang diarani A. ngerteni wawasan pamireng kang bakal ngrungokake tanggap wacana, B. ngerteni wektu utawa durasi tanggap wacana kang diwenehake, C. ngerti jenis tanggap wacana lan tema acara, D. nyepakake bab-bab lan piranti kang dibutuhake nalika tanggap wacana, lan E. busana kang jumbuh karo swasana. Dadi sing perlu digatekake ana ing nomor 9 iki yaiku ana ing tembung sesorah iku becike nggatekake tamu kang rawuh, tamu ing tembung tamu. Dadi kudu ngerteni sadurunge sesorah iku ade ngomong ana ing ngarepe sapa wae. Ben ngerti apa sing dhewe kudu rembug, dadi sing dirembug ana ing sesorah iki iso jumbuh karo sing dibutuhake para pamireng. Mulane wangsulane apa, Cok? Ya bener A. ngerteni wawasan pamireng kang bakal ngrungokake tanggap wacana. Oh iya iku durung tak bahasa Indonesia aja ya. Ini bahasa Indonesia nih. Ngandharake dalam menyampaikan sesorah itu bagusnya harus memperhatikan tamu yang hadir, karena status dan jabatan tamu itu juga menyebabkan atau mempengaruhi pemilihan kata dan bahasa.
bagian-bagian di bawah ini penting supaya dalam menyampaikan seseorang itu bisa dengan baik. Ya, jawabannya A. Harus mengetahui wawasan pendengar yang akan mendengarkan seseorang kita. Lajeng dilanjutake nomor 10. Nomor 5 maksudnya. Ing desaku, bapak kulino kedapuk dadi sesulih priyayi kang duwe gawe. Pakaryan iku atur pambagio harja. Nalika pasamuan ing desa, bapak ngagem jas nasional. Nanging nalika ana ing karaton ngagem kejawen jangkep. Perangan iki babab pigati amrih prayogane wedharan kang diarani. Jadi ini bahasa Indonesianya gini. Di desaku bapak sering ditugasi untuk menjadi pengganti yang punya hajat. Pekerjaan itu dinamakan pambagio harjo. Ketika di suatu perjamuan di desa, bapak menggunakan jas nasional. Tetapi ketika di keraton, bapak menggunakan baju Jawa lengkap. Bagian-bagian ini penting supaya dalam menyampaikan seseorang itu dapat berjalan dengan baik. Ini dinamakan apa? Iya, nggih. Bener mangsulane busana kang jumbuh karo suasana suasana. Jadi ngono ki mau cah dadi ngono ki mau co pirembakan soal-soal sing nomor loro tai bagian loro. Soal-soal candake bab sesorah mengko bakal tak susul lagi ana ing video candake. Temtune basa sing digunakake ana ing sesorah utawi ana ing soal-soal ki mengko ora gor muga ananging uga basa krama. Matur nuwun wis nyemak video iki tekan pungkasan, muga-muga video iki bisa migunani. Kula pungkasi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.